Bismillahirrahmanirrahim. Nabi ingsun sadayane kanjeng Nabi kang mulyane Muhammad iku jenenge Arab Quraisy suku bangsane. Pemone Said Abdullah ibune Siti Aminah lair ing kota Mekah wengi Senin taun gajah Rabiul Awal bulane kang kali welase bulan Samsia April ing 20 iku tanggal utawi tahun 500 ceritane 70 tambahan sareng siji iku punjule Stamina itu turut babaran kecatur ningali cahaya kesingempur ing griyane muruh mancur babaran ora kekotoran benuis oleh nyapetan nyipate kenging nyipatan serta harum wangian mengenai akhir zaman pirang-pirang keanehan sembahan bangsa setan kabeh pada rusak berantakan Nabi 5 wulan sampun saged lelampahan Nabi 9 wulan wis kemenceng ngomong-ngomongan Nabi 10 wulan saged dolanan panahan ngalakeun bocah kanggian tapi Nabi orang combongan seperti Kanjeng Nabi zat miko penuh terpuji pinter gede kewani sabar welas ing sesami lagi 4 tahun umure Nabi dibersih atine sareng dibelek dadane malaikat kang beleke dibiroro karo kancane Mikail iku jenenge ngisiakeun ing atine ilmu hikmah sepenuhe terus dada kanjeng Nabi cepet dirapet akene seseorang kesalarene dicap khotamin Nabi nalika Nabi anane ing kampung ibu angkate Halimah iku jenenge dia aran kampunge bercerita romo Nabi Syahid Abdullah sedone nalika Nabi dikandung nombe kali sasi umure lagi 6 tahun umure Nabi ditinggal sedo ibune terus diasuh eyang Abi Muthalib asmane kersane Rabbul Alamin kanjeng Nabi kang prihatin umur 8 tahun kang yatim eyange wangsul ing batin subada sedo eyange Nabi diasuh pamane Abi Thalib kasihane sederek saking romone kanjeng Nabi sering pisan digawa maring negara Sam sekbar dagang barang dagangan ing kanane payu pisan cerita kanjeng Nabi sareng dukun Yahudi karo dukun Nasrani pang tepung sareng Nabi senengane kanjeng Nabi ing wahira Nabi nyepi Gusti Allah ngebakti ing wahira Nabi nyepi ibadahe awan bengi pirang-pirang mukjizat tanda-tanda jadi Nabi Al-Quran kang nomor 1 mukjizat kang paling mulia tenturan kang alung godong disiram bekas wudu dan kumatak akeh serta urip seterusnya terus kang banget gering serta kempes banyak susu disep ke lawan tangan dapluk mata gede susu cerita si wong Badui nyobain kanjeng Nabi ngomong tauhid gede supaya ngomong kaya wong liwit gede paling gede waktu iku dening Nabi maka tekawit nyampere serta nglarang oyot-oyot marking kanjeng Nabi uluk salam kaya wong sampun bares balik maning ing panggonan asal mulane wong Badui ngrasa heran ningali iku keanehan dole enggak manjing Islam ing Nabi ngaku panutan kang liyane akeh pisan mujizat kang aneh-aneh mun diterangaken kabeh kanggo nulis tembok lelah Allah kang sifat Rahman ingsun sedaya iman ora ana maning pangeran liyan Allah kang Maha Eman ingkang damel alam jagat serta sekabeh isine kang wajib disama baktine ora ana kang madanine lan ingsun iman ngali ing Nabi Muhammad Nabi terpilih niku utusan Allah ing sakabeh makhluk Allah dan sifat kepercayaan budiman lan bijaksana orang bener tetapnya terkata senajan ngomong dulu ngabari kanjeng Nabi maring wong alam dunya da Allah kang bener ingkang wajib digugune
Alma kita ing nabi ne ing nabi ne waktu taksi jumeneng serta sebada sedone iku ora ana bedane Gusti junjungan hamba Said Muhammad Kang Mulya ini ku Kang Mulya mugi salira nampi ingkang hina diri kula ingsun umat akhir zaman ingkang banget penasaran pengen mengindempe Sarjamilu sejabadan mugi ing dina akhire ingsun sing dadi umate serta ibu rama kulone bareng nabi ing surgane